Podo tekan dhuwur kono, tak jaluk awakmu kudu bisa njogo diri lan kudu bisa njogo karesikaning alam. Ora sah do celonah-celoneh gawe tondo nganggo cet semprot ya. Ngono wae sing dipangan dikake ibu. Matur nuwun. Bu badhe nyuwun pirsa. Bibit-bibitan ingkang saking dinas kutaran nika badhe dipun tanem dhateng pundi? Ya, tak bacutake ya. Mengko awakmu bakal diparingi sesuluh dening Kang Kajibah ya iku Jagawana sing saiki wis ndisiki ana kono. Yen wis siap lan wis cumepak pirantine, ayo awake dhewe ndedonga dhisik supaya kabeh tinemu ing slamet. Monggo Pak Krisna, kula aturi mimpin ndedonga. Matur nuwun Ibu. Monggo kita sesarengan donga kanthi tatrap sing becik. Donga kawiwitan. Kap, matur nuwun. Ayo saiki barang-barange lan wiwitane terus wae digawa munggah. Ayo padha kumandang nanging aja ana sing kumangsa kepeksa. Monggo.